Ah iya. Rasa dinehke nek anu. Meso kelingan. Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Nyilih hidune tating, nyilih hidune tita. Kon melet. Wah. Tinggal ngitung duit iki lho. Kleru e. Kok ngitung duit? Diitung lho, kok biasane cok di. Piye Tin, sida seneng aku ora? Waduh, oh, anggakmu lho. Amin ngesaki duit 500 e kok. Lah piye to, Mbah? 500 ki ming dienggo sedina lho, nek aku sedina. Aku sedina wis wareg kok. Ah tak tukokke pecel lele ya soke kok. Lah kowe iki tek dienggo ragat pupur wae ora